kecil iki jane wis awor ning sanggar bareng. Tapi kok ya wis ngono kuwi ya. Enek Pak Poh lho marai malih malu aku malia. Para dalang-dalang melumpuk ya Mas. Wah nggih. Ana ada Mas Willy. Mas Willy. Setunggal malih. Setunggal malih. Kok ngengkel ya banget ora apa-apa. Sliramu kang dadi mani ana sinden sing sapi sial spesial sapa ya iki panjenengane Dik Lintang Kairo ya pisanan iki ya freeze lagu pokoknya kudu neng iki ya. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang, Mas Arya. Inggih, wilujeng dalu dok. Dek Lintang Kairo. Dek, iya, aja nduk. Nduk apa Dek? Kita kan sepantaran Mas, tapi tuan jenengan nggih. Aku 2008 ya. Oh, 2008. Aku 9. Waduh, malah anu. Ya. Gimana kabarnya Mas Arya? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Panjenengan ugi pripun pawartosipun? Alhamdulillah baik sehat. Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah. Nggih. Suwe ora sepanggung. Iya, pas kemarin pas teng pundi? Kita pas oh neng di ngano ya Mas? Badas. Badas. Nggih. Alhamdulillah sekarang masih bisa dipertemukan kembali. Alhamdulillah. Derek ngregengaken suasana nggih Mas Inggih. Arya. Inggih, Dik Lintang Kairo. Ya. Wagu ngono lho dhewe iki Mas ya. Padahal kecil iki jane wis awor ning sanggar bareng. Tapi kok ya wis ngono kuwi ya. Enek Pak Poh lho marai malih malu aku malia. Ya. Nggih. Hari ini juga para dalang-dalang melumpuk ya Mas. Wah nggih. Ana ada Mas Willy. Mas Willy, Pak Gatot. Pak Gatot kalian Oh Jaya Diningrat. Ya. Pak Jaya. Oh nggih Pak Jaya. Sing duwe Kediri ya. Dari Kediri. Pundi Pak Jaya pundi to jane diton-diton Wes gitu. iya. Oh nggih. Nggih. Matur nuwun para kadang dalang kang wis nderekaken ngregengaken swasana menika. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun. Mengeti napa Mas? Jumat Pahing. Pahing, nggih. Nggih. Ini juga di live streaming banyak sekali loh Mas. Terima kasih semuanya para YouTuber. Ada Pak Jonjo ya, terima kasih. Selalu setia. Suka sekali aku janeng Dindi ditutne loh Mas. Terima kasih. Jangan lupa didukung terus ya semuanya ini para YouTubernya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Comment iya tuh. Subscribe. Oke. Nggih ini waktunya semakin mepet ya Mas Arya. Monggo klaturi nembang pun bebas lelagon nembang dangdut napa mawon pun. Dangdut? Sopo iki sing anu dangdute? Dangdut goib. Ya. Nembang. Sing ibut urung teko sing ibut. Oh ngaten. Lah niki wonten Mas. Niki nembang napa ada pun monggo kersa perjika kemawon. Perjika mawon. Nggih, langgam nggih Mas Arya. Nggih, siap. Ya. Langgam. Langgam angenteni mboten napa-napa? Oh nggih, malah sae niki. Nggih, langsung mawon. Nggih, monggo.
Monggo Mas. Aku ngenteni tekan kaya ngenteni dene wayah janji meten sesumipen jroning kalbu dak sumapan
Mas Arya. Wah, malih mosok men pisan. Lah niki wonten banyak loh sindennya. Waduh. Iya. Pripun? Setunggal malih. Setunggal malih. Kok ngengkel ya banget ora apa-apa. Niki menawi wonten request saking Bapak Ibu sedaya atau dari ayah ini mau request ini ayah ini Mas. Memanik. Memanik. Nggih, monggo. Ya, Memanik. ya. Memanik Mas. Wong sliramu
matur nuwun. sembah nuwun Mas Arya. Nggih, matur nuwun Dek Lintang. Iya. Ya.